Slendro. Yen pinuju ngrawuhi resepsi engkang nanggap pundi Mas? Menika Bu Sarti. Bu Sarti. Bopo Sarto. Oh anjir, Bu Sarti kalian Bopo Sarto. Menika sios jenengan bayar kalih 11 juta, Bu? Ya sida wong wis lunas kok. Karo dilate diesel? Heeh. Okay. Alhamdulillah, mang bayar langsung. Cek. Ken dilate diesel. Sak modare ta? Ya ora ngono kuwi. Lah jare 12 juta apa-apa. Apik kowe diesele, Nduk. Lah piye? Wis ora dibayar tak dilate gelem nek ngene iki. Modelmu. Ora celu. Kakung putri. Ndang ta? Tindak sesarengan jare arep dilati reng cing cing bangun Edi Penny busanane sing putri katon Putri Katon Ayu. Putri Katon Ayu, laku termasuk Mas. Wandu. Wandu bamu kowe. Lah kowe iki pasuryane wedok ning tekonmu kaya wong lanang kok piye? Kok iso? Anggerno sono. Apa sa? Engkang kakung cakrator rapi. Pake paring dawuh apa, Nduk? Oh iya. Are nanggap neh. Oh, nanggap neh. Ning garange kudu melu. Alah. Aku wis. Ora sah. Sat saja katon gumbira mes madu semu. Kaya-kaya adu rasa. Mengamengo saja ono sing diwedeni mugi kalis eru beto Jan langgamipun menapa nak? Duet ya Mas. Duet Tiwul Wonogiri. Identitas Wonogiri sukses. Nji. Ono Tiwul sing wis kondang kaloka. Mangga, kanca-kanca Nabila campur sari. Tiwul Wonogiri. Pratamu mugi sekedak nang sami parang lelenggan. Sinambing laras lipur Nabila campur sari. Di pratamu kang katemben rawuh. Saking kawula campur sari Nabila ngaturaken wilujeng rawuh, wilujeng lelenggahan.
usul nanging gareng tambah tresno. Waduh, waduh.